Robos aja lah anjing ah. Begini doang lu. Udah sedeng berarti ini. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I've been spreading out, trying to word of mouth. Can't put me down, I've been getting up. You never doubt, no one up my mouth. I've been fucking loud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm looking down, can't stop me now. Mari kita aku bang betul bedas. Oke, halo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana ketemu aku neng channel kuning Cuprisma Vlog, Jawa Vlog. Oke, re, ya apa kabar sampean kabeh? Muga-muga tansah pinaringan, sehat, rezekine lancar, sing jomblo gendang oleh bojo, sing pacaran gendang lamaran. Sing lamaran gendang nikahan, sing nikahan gendang diparingi momongan pokoknya langgeng selawase. Amin ya rabbal alamin. Oke, re, dadi dina iki aku arep nyore dhewe iki gak karo bojo ya. Ini nyore nih Jombang, lokasinya ini sih Kedung Rejo, desain Kedung Rejo ini mulai ngempak nih kamera nih desain Kedung Rejo Jombang Keterwangan. Buat tujuannya nyantiki gak ngerti pokoknya ongkek-ongkek tipis lah gila hiburan, berdoa aku sawi ora numpak motor ini. Tapi kayak aku gak patah iso nikung teman-teman ya soalnya iki motornya ceper banget ya ora banget lah tapi ya gak kena digawe ceper ya gak gawe ceper gawe nikung temen-temen kaya bian-biannya aku ngono kaya ya soalnya bian kan duhur-duhur motorku bian sekok telu papat terus ngarep sekok ori ini gila ya duhur sih ya nah jadi bian iso miring-miring lagi gak patah iso. Oke okay. Iya ya karo berburu UTV ya bah bojoku ndak melu aku bah iki bebas sih. Iki ngarep yen UTV loro iki iki bocil ta wis gedhe gak ero aku. Wis dalane. Dalane ndak rata lur. Piding tipis-tipis iki. Soalnya motor suwi lek gak digawe rodok yayaan no yo gak penak. Pukulinane malah tarikane abot. Lah, kok wis kok kene to lur aku lur. Waduh, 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 waduh. Jalannya hancur. Mana? Kok wis kok kene aku lur lur lur. Yo yo yo. Wah, sedot jalannya mudun. Wah, iki dhuwur iki dalan tal iki mending iki digawe video. Woi. Iki sumpah aku durung tali liwat kene iki. Berbagi kuping goblok lek wis nani wong aku kok. Mas yo settinganku mek slember-slember. Ya gak
apa-apa sih mas, mas yang penting lah yuk awake seneng, sehat, ini lah yuk bahagia lah ya lah bahagia itu gak kudu yang penting lah yuk motornya sehat, wonge sehat, ini lah yuk penak tuh apa ini sih enak cuk aku mau berber seneng wong ya apa deh killer iki edisi barbar gawe klambi lawas iku sing biru yen videone yo ana iki pengecetane kabeh tutorial sing ning motor iki ana kabeh ning YouTube ku ya golek ana sampean bingung mas warna pelek mburi warna apa gampang iki wis enek ning videoku wis tak video terus warna bodi ya wis ning YouTube ya enek carane karbon iki terus karbon iki wis ana kabeh ning YouTube ku terus gawe carane gawe iki manisan iki sing gak kanggo iku ya ana terus carane masang nggih mas terus carane masang-masang iki ya ana iki durung tak fungsine ya bukan karena gengsi pancen yo gak ana wektu tenan aku setelah nikah iku wis urip iku koyo ngene-ngene enggak mudune rasane terus carane gawe sekok iki yo enek-enek tur nang videoku ya. Pas gawe niki kae terus bahan apa sing disiapne yo ana nang anu ku. Terus iki karbune yo ana ae iki asline karbu 28 cuma cocotku kan yo ngono kuwi tak onekne 28. Tak onekne 6 likuran asline 28. Yo ngono ki lur aku kadang etok-etok goblok no. Soale aku iku pengin iki lho apa jenenge? Urip iku membumi terus no lho. Dadi aku kok emoh aku pancen wong aku wongnya pancen emoh kemagi aku seneng lek dilok nih ini malah seneng dilok-lok nih opo ya malah seneng lek aku dipuja-puji ini woy yo kadang aku isin dewe ini aku opo aku nek berusaha menghibur terus berusaha gawe konten-konten sing inspiratif sing sekirane ku kena ditiru lah kena dicontoh lah jadi aku ki yo gawe tontonan sing dadi tuntunan yo mas yo logatku doncak dancuk ini ki yo gak usah ditiru maksud iki lek sing apik ditiru sing elek teko aku iku spontan yo jadi gak usah di tiru lek sing elek teko aku ngono dadi carane oke sik tak leren sik udut ya iki meng tak leren nang duker lah tak leren nang duker tak leren nang duker nak duker enak koyo sing dhuwur isis aduh gak pas tope ya ini sih gak pas tope tuh enak ini jalan tol ya oh iya cah ini jalan tol ya mulanya ini ditutup ya oh ngono wah ini sini ini roda papan gak sedeng berarti ini woi nacok bler-bler nih kuno rasanya ku adem nang kuping iya nih kuping ku adem nih kupingnya lawang nih ya di pisui aku jancok kan iku sopo ya bler-bler oh matamu aja nih ini lah ya aduh weh gue layangan tuh cahu woi nangis segeri jalannya ajur guys gak usah tiba gak usah tiba aku bukan orang jahat aduh pemandangannya cak cak oh enak tenang cak cak nang gini oleh lah yuk madek nang gini oleh lah wong aku cah kene cah kene kok masuk gak oleh cah kene gak oleh madek ya tetap muter mung sepi ya iki luke barbar sing tak ngasuhi iki bakal tak gawe nek klambi anyar maneh terus style sing anyar maneh mergo akeh sing request mas
Tolong lampune diganti PSE. Iya, iku asine wis tak rencanane, cuman aku pengen gawe iku lho apa jenenge? Pangkone iku handmade ya, handmade. Jadi pangkone iku kurang lek tukon iku ya, kemajon kurang PSE ya. Jadi barang lek tukon iku kan kurang PSE, aku kurang marem lah istilahnya. Jadi yo rencana iki wis mari tak jati kabeh. Weh, iki bakale kabeh masih iki karbon. Mesin iki jek apik ya bakale tak bakar. Ya lek aku wis lek menemui titik bosen, terus di mana titik aku gak gawe inspirasi iku, aku yo izin cah. Jadi yo iku. Sabar ae, tak bakal tak gawe nih video-video sing informatif lan inspiratif lah. Kayak Cupris Motovlog biasanya ya menghibur ya, gawe-gawe tutorial sing ngono kae. Aduh. Oke, sik, tak leren sik, udut-udut sik ya. Dilit ya tak udut. I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but somehow they're much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You're gonna see my name up on a flag. I sail this ship and I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack. Never look back, I make a record like Crash. Top of my bracket, I smash. Hot like a pack, I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. I've never changed my self, I've always stayed the same, no doubt. I've always played the game, all out, and I am here to stay right now. So don't call it a comeback. Okay, cuy, ready. Okay, lanjut ya. Kemari udut entek sa ler ya, sak udil wis gurih ya rasane nang tangkem. Siap nyombrot maneh iki. Ha iki rada santu ya, mung budale rada balap-balap kau seneni wong di gitu, daerahku ya. Oke, lanjut yo. Jalan medhek sik lah ya. Jajal. Jalanin penak tora kono. Oh shoo. Wee. Kamera aku ngarep iki kurang piye-piye ya wis gak apa-apa ya, mohon dimaklumi gak iso ngawasi aku. Mantap. Mantap. Hancuk. Ndak ana info betina ini ya. Iki daerah ngendi ya? Masuk Tengaran. Bola. Iki wong mancing iki, wong mancing iki. Oh, ndak ana wong mancing, Bah. Banjine entek, Pak, Pak. Ndak ana wong mancing. Wis melayangan ngene rek ya. Aku rindu jane gawe layangan ya, tapi ngarepanku tebange iku ora bareng ya. Ora bareng dadi aku ndak iso gawe layangan, ndak iso hadir aku. Insyaallah ngat taun ngarep gawe maneh lek tebang ngarep iku tebune tebange bareng. Soale taun iki tebu ngarepan omahku iku tebange ora bareng kok, Lur. Dadi aku ndak iso gawe. Bukane ndak iso ya malah iku gak penak ngumpulne iku lek apa iku jenenge? Lek tebang ora bareng, dadi iwuh. Kok pas mudun nak tebu dhuwur, oh iya kangelan. Sulit. Balik wis, karena dalane ndak enak. Keblegong matane, matane. Stop it. Get some help. Aduh. Oke, cuy. Ngomong-ngomong soal iki keadaane perherekan iki yo aku iki yo rada piye ya. Iya yo aku. Aku ndeloki YouTube iku yo meneng-meneng aku yo ndeloki YouTube e arek-arek iku sing bab-bab herek ngono kuwi. Yo kadang lek ana sing gawe-gawe caption rada menyindir ngono aku gak terlalu seneng yo.
Iku akeh banget konten-konten kreator YouTube atau TikTok iku sing saling sindir lah. Aku iku mek pesen aja kaya ngono lah. Sing ngelokne matic, gawe matic kan gawe lipstik ben cantik ngono. Aku kurang respect karo hal-hal seperti itu. Meskipun hanya konten tapi aku kurang respect ae. Soalnya iki apa ya? Dhewe iki urip ning Indonesia ya. Urip ning Indonesia iki wong budayane wong Indonesia iki budaya sosial sih. Makhluk sosial. Dhewe iki gak iso lapo-lapo tanpa wong liya. Maksudnya kalau dhewe ana repote ning dalan, mesti njaluk tulungi kan nang wong liya sih. Pas dhewe ngono iku kan awakmu nek repote. Arep njaluk tulung sapa maneh lek gak tulung wong liya. Jadi aku itu apa wasan gawe alah bolo-boloku subscriber dan juker lah. Edw ayo toh kita itu hidup merendah aja, saling menghormati satu sama lain. Aja saling kecot ya, saling cuper sih. Uangnya paling gak seneng anti kecot. Meskipun aku itu uang lawas banget aku ya. Aku neng Instagram ya lawas, neng YouTube aku ya lawas. Tapi aku ya gak pengen gawe konten-konten sing ngecoti tonggo, ngecoti komunitas liyo, ngecoti kesenengane wong liyo. Hah, ada badut guys. Pokoknya enek-enek sepone mah jendu. Harap tak omah harap. Aku gak seneng ya. Kurang respect ae lah aku lek karo hal-hal sing sekirane iku ngerugeni diri sendiri ataupun orang lain iku. Saiki sampean nyecoti uang lek wong dikecoti balik, engko berlindung di balik kata baper. Aku paling gak seneng berlindung di balik kata baper iki. Gak seneng. Lek niate ana sing dibenci salah siji parani jak gelut. Aja gelut, aku gak mare gelut ya. Ajak ngopi lah minimal ajak ngopi lho sharing-sharing. Lah yo penak malah akeh koncone gitu. Weh. Ngono lho sing tak jalu iki yo damai rukun ngono lho Mas yo toh senengane beda-beda ne. Jombang adem lho. Sore ale panas ya opo obong. Opar sik iki. Biasane ibu-ibu rete ngawur angger mego ngono lah yo syok sing ning mburine. Fakta yo iki. Wah. Ya aku muter-muter ini ya, gak ada tujuan ya, sepurane ayo pokoknya ini ya, bola cupris ya. Aduh, pokoknya comeback ini, comeback barbar. Kadang barbar ya, kadang yombo no kaya. Kadang wong iku mute berubah-ubah ya. Aku mangan Reni lewat rono, ini balik lewat ini ya. Wuuu, woi enak. Enak kaya mbek. Wah. Iki kaya asik iki. Pah, kaline garing ini. Sik, muterine lah. Kan wong mancing ya aku iki. Pengen ndelok lek ana wong mancing. Gak ana belen malah kaline sat iki. Mekene orang ngisik pasir no gak endut. Balik ah timbang ilang aku. Balik. Wah. Konten opo lu pesi? Konten opo? Ayo Pak, cepetan Pak. Pak puter. Wah. Salah posisi gini lah puternya. Wah. Bapak sih.
Bokongnya menceng, bokongnya bujuku lihat tak bonceng nih pak motor iki bokongnya menceng menceng. Ya mestilah bokongnya gede kok pak motor cilik begini lah yo menceng aye bokongnya. Aku diguyu bang yo ben iki. Iki cah batine cah nyapo iki cah gendeng tak cah pekok iki wirawiri mak monter. Bola balik ra ono tujuan blas. Cok goblok. Dadi dadi. Gara nek cewek lho iki jam nyamik lho iki lho ngarep lho bening. Bening bening cah bening cah. Bening bening bening. Kita iki koyo wis sesak. Oh gak. Wah. Napa ndo? Sapa ndo? Woi, ndane yo dipuluk ngene ya, lek muluk tangan ndo ngene Pak. Pluk. Utruk. Goblok, guys. Dipuluk celuk plek, kulik ngene. Puno. Acak. Eleng pres, Ardana. Ngene iki wis bocek bojoku nanda iso nyapa-nyapa. Aku ngawasi mengo sithik to keplak kok bripok ngono ben ya ndak. Ndak penak gitu. Tapi lihat daerah Jombang jangan harap lek akeh sing gawe legging ya, soalnya kota beriman ya. Entek jalurin entek, ama kape. Gigi telu malah penuh bris. Mulai lagi gigi luru lah enteng malah gigi telu ada wes ayo tante minggir apa tak egir nih apa tak tubruk aduh kita riri woi jalannya hajur jum wuh. Wah. Angel kabeh iki. Dalane. Oke, Lur. Mungkin videone esek gak jelas iki cukup sampai sak menae ya. Lek ono kurang luwe teko video iki aku njaluk sepura yen ono salah-salah kata, salah-salah ucap. Sing tak sengaja, maafun ora sengaja. Aku njaluk sepura sing ngomake kagem jenengan sedoyo ya sing nonton video iki. Ora lali tak ucapne akhirus salam wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi di videoku berikutnya. Dadah good bye guys. Jelas tak wasi. Cok, golek musuh.